kahanan kok koyo ngene. Kaya ono corona, undi ora do iso nyambi gawe. Ono kok ngene iki. Kok menawa aku tekan sini iso njaluk duit sing sak bagor karo cukup dis. Aku beri satu permintaanku. Kok aku njaluk siji tok iki. Pengen sugih. Apa penjalukmu bisa keturutan deh? Matur nuwun. Iya. Aku gitu kok apa li? Atak gawe tuku sapi. Aku leling siji karo gene tuku entok. Kuat kuat niat.